Ya ayu sinden gaul. Nggih. Sinden gaul pripun? Lah nggih untune dibendrat. Niki behe. Oh, Behe. oh behel. Iya. Oh, berarti ya kayak seneng lagu kayak Apa? Lagu napa? Untumu ana lomboke ana kangkunge ana celurute Untu ana celurute piye? Iya. wis keplok celurut. Mbak Agnes ya. Nggih. Dedeke ya meh padha Nggih karo kembar lho. Ah, nggih kaya Upin Ipin. kaya Upin. Upin Ipin nggih. Kok Isi ya sekolah nopo. Kok langsung metu ora memberi kesempatan aku sik. Rasa ndak tau mau warna-warna, Tru. Iki gara-garane ora dienggo ijen. Ning dienggo rombongan. Ana Bu Ciblek, ana Lek Marwata. Wah iya. Adicarane ulang tahun peresmian, heeh. BPR BDG. Ya, wis sing diresmekke gedunge apike ra jamak-jamak. Heeh. Ya muga-muga tansah ngrembaka ya. Iya, matur sembah nuwun karo ingkang winanting pakurmatan Direktur Utama Ibu Dr. Andarini Widianti lan Direktur BDG ya kuwi penyanipun Ibu Suci Sulistyawati SH. Ya. Ayo diwiwiti meneh. Wah, ya karang jeneng nyambut gawe nek atine seneng ora krasa wis jam 2. Yo, sebo. Lho. Urung kok sebo. Jam 2 ya? Ya engko nek jam 3 ae sebo terus ngrampunke lakon. Heeh. Ayo, Mbak utawa Mbak Ciblek, Mas Lek Marwata, Mas dengkulmu mlocot ora. Karo mane cilik kok Mas mes. Ya men rada enom sithik ra. Ha iya. Wah, lha iya. Ana Bu Ciblek to ana. Wah, jan. Kaya cah SMP ya. Heeh. Sapa? Bu Ciblek kuwi menik-menik jan cilik. Heeh. SMP sampun manak ping 4. Ya ora apa-apa. Putrane ya sinau ndalang. Oh, Bu Ciblek nggih to? Heeh. Teng pundi? Ning ijek SMA ya? SMA. SMA mriko Banyumas. Oh, SMKI Banyumas. Mboten, teng SMA terusan seneng nggih. Seneng wayang. Seneng. Oh, nggih. Ayo ibune Seniwati. Nggih. Terkenal ning Banyumas kok mula putrane seneng wayang ki wis memper. Lek Marwata ki anake sing barep nang Polres ya. Weh, jandane ora mantu. Dadi polisi kecekel katane. Oh, Sapa?
Anakmu sing barep Malah aku dhewe sing kecekel. malah sampean sing kecekel. Iya, lah sembah nuwun. Nggih. Derek Mangayu Bagya menika panjenengan rawuh wonten Ngayu Jakarta, Bu Ciblek. Iya. Adu-padune Pak Joko sing paring dawuh. Sapa ya Mas? Wah, Bu Ciblek mawon malah kalih Marwata beres. Iya, ya syukur. Heeh. Nggo tamba wingi awake dhewe nang Purwokerto ora ketemu karo Bu Ciblek. Iya. Nggih. Ming didudui fotone lagi diinfus. Heeh. Diinfus kok nggon bun-bun ya. Nggih. Weh, iki nggawa pasukan jabuti rambut ya iki piye to? Ya ora pasukan jabuti rambut. Ah, njabut apa? Ya maksudnya mbok mumet Nggih. Nggih, wong anu dereng sehat. Dereng sehat. Nggih, tapi ngendak weruh duit nggih langsung sehat mawon. Nek napa? Nek weruh duit Oh, anane kowe padha. nggih. Sing jeneng seniman niku seniwati niku arep awake remuk nek ditanggap iso marai bregas meleh. Nggih. Lah niki kaya Pak Dem Arwata niku nggih jane lagi gerak. Nggih. Nggih, cuman wong pun lunas jadi tetep mangkat. Ning Meriang. Meriah. Tong panggung mboten purun mam napa-napa. Ya diseni lek engko ndak mah. Diseni kendang apa-apa. Gong. Jadi men mbok ora mbok mae kumat lho. Nek cara Yudha iki cah cilik ning atos suarane ya. Lah wong menungsa kon ngiseni kendang wetenge. Ambok kowe, Sapa? kowe disoni kenong irungmu kuwi. Oh, mosok kon mangan kendang nek maem balik kula dadi wedi maem. Oh, asam lambung. Nggih, padha kali niku penyakite. Mangsa kok penyakit saiki werna-werna ya. Padahal mbiyen jaman kuno mbiyen masuk angin ya mung masuk angin awake panas niku ora ana werna-werna jenenge. Saiki asam lambung, ya. Asam urat, vertigo. Wah, jan. Vertigo. Saya mundak zamane kok penyakit saya werna-werna ya. Ah iya. Mongko penyakit Stroke bareng. Apa? stroke. Barang penyakit iki malah apik-apik ya vertigo. Apik-apik pripun? Jenenge vertigo. Heeh. Saya sing hernia kuwi. Kok hernia? Oh, heeh, piye? Hernia ki diundang Her ya wangun to nggo jeneng Mbak Her. Heeh. Mbak Nia ya wangun sing nggawa besesek padahal. Pokoke sing gimbal besesek. Besesek. Nggih. Jenenge kaya manis ngono. Nggih. Ya ora apa-apa ya. Ya pokoke kula dongake waras nggih Mbak Ciblek. Nggih, matur nuwun. Sehat panjenengan menika luar biasa lho. Biasa di luar nggih. Luar biasa mboten biasa di luar. Lah nggih luar biasa nggih biasa di luar nggih. Mulane sering masuk angin wong biasa di luar. Nggih, leres. Nggih. Kula nggih matur nuwun sanget jenengan tindak wonten Purwokerto teng Kabupaten kula Banyumas. Nggih. Ngrameni wonten mriku alhamdulillah jan sayange genah kula niku arep melu teka ora bisa kepripun malih wong bun-bunane diimpus. Dadi nggih boten sios. Istirahat. Heeh. Nggih, Kula malah entuk idol lanang wedok. Lanang ora wedok ora wingi niku jan. Nggih. Si anu Agnes. Nggih. Agus Dodo niku Nggih nggih. jenenge Agus Widodo. Agus Widodo niku malah main niku. Mangkok ana cendole. Napa? Mangkok ana cendole. Napa niku? Ketone wadon ana cendole. Mangkok ana cendole ketoke wadon ana cendole kuwi. Kok kaya ora gathuk ya. Mangko ana cendole. Ketoke wadon ana cendole ya. Parikan kok ora pas. Kula Nggih. kula ngerwi saya wene ora tau pas. Napa? Kula ngerwi saya wene ora tau pas. Ayah wene. Saya wene iki piye? Ayah wene. Ya Yahmini ning ngene iki. Ayah Ayah wene. Oh, nggih. Ayo wene nggih. Kadang-kadang kala niku bahasane niku ana sing kula dereng paham ya. Iya. Nggih mboten napa-napa. Nggih. Ning sing penting ngerti dong ngoten lho. Nggih. Nggih. Sing penting ngerti dong. Heeh. Nggih. Sing penting paham. Paham. Sawayaine iki. Nek jak numpak pesawat apik sapa? iki Piye apik? ning Bengkulu tau ora numpak pesawat saka Sumpih tekan kono numpak mobil.
Mergane napa, Mbak? Trauma. Mboten mboten nate numpak pesawat dongganu niku. Dadi kula kali Padhe Marwata numpak pesawat kula beto niku kendaraan nggih. Wedi nggih? Wedi. Sing keri kepeksa. Nangis. Sing keri kepaksa kula numpake bareng kali ngarburi kali almarhum Abah Entus. Nggih. Kula kewedian terus Abah Entus sanjang almarhum. Muni pripun? Ngendikan blek karo sa wedi wong nang pesawat ku angger mati tuli bareng iki. Malah nikah Bundi Siti. Nggih. Nggih. Pesawate kok boleh ngeremet tangan sak mempeng-mempenge. Sapa? Mbak Ciblek. Nggih. Pupu Pakde. Pakde. Malah ketok ayu lho nek jeblek kowe kaya ngono kae. Tenan. Keton asline ya. Nangis. Nek ya ngendikan ki ya wangun kok. Mbok Ciblek nek ngendikan karo ngremet-ngremet wiron kaya kemayu banget ngene lho. Nggih, kula anu gemes. Gemes kali sinten? Kali jenengan. Kok gemes kali kula napa? Mboten napa-napa. Nggih. Alhamdulillah dugi anu nggih enjang. Penonton tesi kathah. Alhamdulillah. Mriki Mbak Ciblek, Gunung Kidul niku penonton wayang paling bagus lurus Yogyakarta. Nggih, niku luar biasa. Teratur. Lungguh kabeh. Kene iki pemain musik rock ya bunek kok ning Gunung Kidul. Bunek kok bunek piye? Ah penontonnya ya linggo ya kudune kan air ya dinengke ting pecicil ngono sik kok. Ngopo kuwi ting nang dhuwur panggung. Dadi kene kulino tertib. Nggih niku jenengane tertib, mboten wonten tawur, wonten gelut, ngisae. Air ora kene piyayene ya tenang. Nggih. Niki paling apik tenan. Lah pundi-pundi ngenten iki. Mboten ming Wonosari kota tok pelosok mriku nek muni gamelane wis muni mungkin pun nandur lingguh kabeh wonten nika. Rajin nggih. Asik nggih. Iya. Paling tutuk ya nonton wayang. Ketoprak jam 11 wis do kundur. Nggih. Ora kuat bengi nek wayang tekan esuk. Oh, ini nek ketoprak mboten. Ora. Lah kenang apa? Wis dipangan wong Jakarta toprake. Ketoprak itu nih wong, ujuk itu di sini panganan Jakarta. Sing angger ketoprak sing wong, padahal lakone apa kayak gue. Ora saya ngegas to. Ya ora ketoprak sini Jakarta, ketoprak sini Jakarta ya beda. Ayo ora cuthak to. Ketoprak kok dipangan sindene ya dipangan, yagane ya dipangan. Kayak ketoprak panganan kok ya Le. Iya. Sing dikarepke Mbak Ciblek ketoprak pentas ketoprak. Pentas, ketoprak pentas. Ora kuat tekan bengi. Ora kuat tekan bengi nggih. Nggih. Tapi saya nggih sami seneng wayang. Nggih leres pokoke. Ya. Apa malih panjenengan wah rombongane niku napa? Gemes. apik-apik. Kok gemes? Maksudnya main. Angel to. Main. Piye main? Main ki apa? Main niku napa, Mbak? Apik. Ning nek wayange mulai iki labuh nek cara kono. Labuh. Labuh. Nggih, padane tengene kula enten tanggapan wayang. Sing nonton, ayo cepet wayangnya wis arep labuh wis niku. Main. Wis arep mulai. Apik main. Oh, wayange apik ya wayange main. Main. Nggih. Mboten main ning main. Nggih. Kan kae nganggo sankarsa, sankarta. Lungangane ngapa? Ya kulit becer disit. Wis suwe, Pak. Bene tepluk. Ayo modar ora kowe. Apa kowe? Agentas tekodok ki bene tepluk. Bene tepluk. Bene tepluk niku misale kula tekan Banyumas terus ditakoni pripun, Pak? Wis suwe ngono bene tepluk ngoten. Bene tepluk. Niki tembe tepluk. Nggih. Tepluk bene dok. Jare mriku nek udut niku basane Banyumas ngomprong-ngomprong mrongos. Ompong mocongor ora mrongos. Lah kleru kok ya. Obong-obong. Congor. Nggih. Obong-obong congor sanes merongos sanes. Jangan anggar ngendikan aja saru lah. Mboten saru ketru. Lah wong genah nggih kesurutan nggih hati-hati ampun sanjang merongos. Nggih. Sae wong ora sengaja kok ya. Nggih kula becek
Mboten sengaja ngene Nek tak teruske muni merongos kendange tak pangantenan lho kengko terus. Aja jagal Pak De. Ya sing sabar dagelan iki sing sabar. Sabar kuwi mangko sing Engko ndak asam lambung. Mbok asam lambung lho. wis asam lambung iki Oh iya iya. Ki ning pamundutan lagu. Nggih, monggo. Saking Pak Ratno. Pak Ratno iki daleme gading. Oh. Daleme gading. Nyuwun lagu Podang Kuning. Oh iya. Podang Kuning. Diaturake sapa sing kemarin nyekar? Coba anakku wedok Mbak Agnes Yanandasari Nuring Tias. Iya. Sing pojok iki. Ah, ayo no maju kono. Monggo mriki. Yo. Mbak sinten? Mbak Agnes Yanandasari. Mbak Agnes Sianandasari Nuring Tias. Jenengan kok angel temen. Yo karang sesuai karo piyaine ayu. Iya ayu. Sinden gaul. Nggih. Kak sinden gaul pripun? Lah nggih untune dibendrat. Niki behe. Oh, Behe. oh behel. Iya. Oh, berarti ya kayak sineng lagu kayak Lagu napa? Untumu ana lomboke ana kangkunge ana clurute Untu ana clurute iki piye? Iya. wis keplok celurut. Mbak Agnes ya. Nggih. Dedeke ya meh padha Nggih kembar lho. Ah, nggih kaya Upin Ipin. kaya Upin Ipin nggih. Iki kok Tes ya sekolah napa, Mbak? Kowe kok saya lemu dadak kaya cendik ta, Nes? Nggih. Aja Nggih lemu-lemu. batong pripun niki kok lemu. Sesuk lari pagi. Nggih. Sesuk rasa bareng mobil saka kene mlayu tekan Yojo. Ora kuru. Nggih. Iki penyiksaan. Niki tes Bareng Mbah Oto wae. Napa Mbak Ciblek? sekolah napa? Pengestunipun sampun peputra. Oh, Nggih, sampun. Kayak gadis ya, Pak De. Gadis napa? SMP. Putrane pinten? Nggih SMP niku mau. Oh, sampun manak pisan. Nggih. Nah, niku nggih SMP niku. Napa? Pak De Marwoto. SMP. Sampun meh pecah. Dereng nggih. SMP kok sampun mah pecah. Aja Pak De. Aja. Ora. Ngomong aku mati kowe ora layat kowe. Sapa? Kowe. Bubet temen lah ya. Lah iya sing mati dhisik kowe dadi sing ora iso layat to. Oh, dadi nyong mati dhisik. Kowe pilih mati dhisik apa mati keri? Nyong mati keri. Mati keri. Iya. Wis. Wis. Nek mati keri ora ono sing buntel kowe. Oh iya, ya aku didotoli gaok ya. Sik, gaok ki apa? Gagak. Ayo aku mak tratap to ya. Napa sih? Niku wau totoli Ya nggih gaok. gaok nggih gagak. Oh. Tengene kulo gaok. Nggih. Ha teng mriki niku nek ciblek niku manuk cilik rek ngayile ra jamak-jamak. Napane? Ciblek niku manuk cilik teng mriki. Nggih. Nggih ming ciblek ngoten niku. Kok sampean iso diparapi ciblek? Kuwi yo cilik kok. Mergo cilik kuwi. Tapi kan nonton artine. Apa? Ciblek, huruf C I B L E K. Heeh. Cene cerdas. Ini istimewa. B Bermanfaat. Bosok. Ya ora bosok lah. Bosok tuline dipangan codot. bermanfaat. Bermanfaat. L E Loyalitas. E Elegan. apa? Elegan. Elegan. Nggih, kane Kurang bayarane. Boten niki pun pas. nggih. Pun pas. Tapi nek ditambahi ora apa-apa. Ya. Tambahi masalah gelem po? Ora lah. Ya tambahi gawean nyetempeli mau kowe wis apik-apik nang kono. Nggih, tapi kula Kula ya karo dalange ketua gemes. Nggih. Gemes ki nek digegem njur lemes. Gem ciblek ya iso lemes tenan malah. nggih. Monggo, ayo Monggo. bawani, Mbak. Napa? Podang kuning. Nggih, Podang kuning.
Nggih. Sor. Kula nembe ajeng mangap lho. Iki mriku arep mangap siki uli yang esuk ya kena. Nadyan wujud temong peksi disetremeng lho, Tru. Oke banget sing nyuwun lagu. Iso caturke mboko siji London, Taiwan, Kalimantan, ya Sorong, Papua, Ponjong. Wah. Saking Bekasi nggih, kirim salam nggih. Pak Seno. Matur. Saking Mbak Ning Tias. Sinten niku? Bekasi anu penyanyi. Oh, penyanyi Campursari Sinden. Nggih, matur suwun. Nembe salam-salam. Nggih. Nika ugi salam saking sinten iki mboten wonten asmane ning kagem Mbak Ciblek. Oh nggih, salam kembali. Mungkin niki gambare gajah. Oh. Kok iso? Gambare DP-ne iki lho. Ora ana jenenge ming ngongkotone kok gambar gajah. Gajah nggih, ora apa-apa nyekel telalene ya enak. Yo seneng ta dheke. Weruh telale ya gemes kok. Ya. Mangga. Wasuwenggan kula golek isi podhang Wiratma ya. Oh, kaya Sriuning. Nek podhang iki ora ana, nek ciblek kuning ana. Kula malah abang. Ciblek besar bosok, Mbok. Bang Didi Siti. Ora. Kuning ya iso apik. Apik. Kuning telek ngono kuwi ya. Mbaya sing rukun, piye loro kok letengok wis ora jajar. Semes-semesan terus. Kula kali Pak mati SMP. Sapa? Iku mau ngono iku sudah meh pejahmu. Sing jeneng wong dunekke mati ki malah awet umure lho. Jangan salah nggih. Jangan salah iku bumbune apa? Jangan terong kena cetha kok jangan salah. Jangan salah bumbune napa Mas Gareng? Mbok ora ngerti aku. Ora ngerti. Bingung. Wong loro kok ora rukun. Mau limbukan ya ora rukun saiki gara-gara mbok iso sing mesra. Mbok sing rukun. Nah. Mben angger wis rukun apa terus nabung. Mari ngendi Pak De nabunge? Kuwi. Bandung. Kok Bandung iki apa? BDG. BDG. Bang daerah. Bang daerah Gunung Kidul. Ampun. Awes apa urung? Terserah kowe lah. Pengen tiga niku lho Mbah Oto. Aku memang nurut nek karo kowe. Ya. Iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi
esuk awane ngomah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang ngobeng-ngobeng mikirin gonku goleki ora krasa esuk awan tiwengi Piyayi kok lucune kaya ngono. Lek Marwat to. Piye? Ya urunan dituku wae yo. Kandhane iki minta jukuk turunane kok. Nggo dolanan ning omah lucu banget lho tenan. Tenan. Tangane ngene-ngene iki iso marai jeng. Anu niku. Kula nirokaken Mbak sinten? Agnes. Mbak Agnes. Nggih. Kados niki luwes banget. Barang pas goyang tek tilik ijis keprimen carane goyang. Jebule sae. Sing ditiliki apane? Maksude tiliki carane lho niki pinggule.
goyange kepripun? Sampean mau ya nirokke ya iso apik kok. Ning kecepeten. Kecepeten? Nggih. Lah kula manut kendangane. Niki kendangane ya padha ya iso alon kok. Lah berarti sing salah? Sing salah ya sampean kok ya. Ora pas. Ora pas. Salah. Mbuh. Angger salah nggih busak mawon. Ayo kaya kowe kuwi to wong kaya setip ngono. Yo ora kaya setip. Lek iki ya kejaba seneng-seneng ki diaturake ana pawartos lelayu. Sapa? Lho, adine Mas Mantos, Mas Oh Yuni. nggih, Mas Yuni. Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mugi Kusnul Khotimah. Amin. Oh, Yuni sing ora weruh kuwi. Nggih, Sing ora weruh kuwi. Kok ora weruh piye to? Kakangne. Sing ora weruh ki kakangne. Oh. Ora weruh keprimen ya siki ora weruh. Ora mau niki cocok. Adine Mas Mantos, wargi Mas Mantos. Mas Yuni ku ya seniman campursari. Nggih, sedo. Sing orjen. Ah, gene ngerti Mbak Ciblek malah. Pun kenal lho. Napa? Pun kenal. Sampun nggih, mboten patia tapi nggih kenal. Sepetil-sepetil. Kali Mas Yuni niku. Nggih. Oh, aku mboten derek. Iki dereng lah. Minjang-minjang mawon. Monggo nek badhe di situ. Wah, malah kewalik to. Senengane kok werna-werna ora. Nggih. Nggih mugi-mugi dipun dongaken dipun apunten sedaya kalepatanipun. Kinampi ngersanipun Gusti dipun papanaken wonten ing swarga. Iya. Ngono jeneng seniman ki menghibur piyai akeh ki pahalane ya akeh. Ora kok ndagel kok nesu-nesu. Ambangan aku nek nesu karo wong liya. Lah kowe iki makanya ya nesu-nesu dhewe tak wangsuli dhewe ora gendeng kowe iki. Lah karang ya nyambut gawe ngene kok dumenekke gendeng ora. Ayo iki nyambut gawe dalang ki ngene iki kok. Aku nyambut gawe dalang ya ngene iki rasa dipaido. Aku ki ora maido meng anu ngelingke sampean. Ning tembungmu ki padha karo maido. Aku ngelingke piyai sepuh ki aja sok nesu, aja sok duka. Aku ki ora nesu meng tak gedhekke volumene swara. Ah gedhekke volume swara padha karo emosi. Ora. Pun wis menyat bareng ana sing wani ndik. Wih malah didu ya dhewe kuwi. Awak dewek sirahe melu tuwek-tuwek didu cah cilik ya iki. Larang semene iki iblis ki ya semene iki kok anjen. Sapa? Iblis ki ya semono kuwi nek ngajar-ngajani wong ngarep ala kuwi. Aja jengkel wis omongi kono aja jengkel. Wis jengkel kono kok malah aku sing seneni iki piye. Wong nyong ora ngomehi, nyong pancen ngomongi seru, nyong ora teng ngomong iri. Boten sae emosi. Boten. Lah wong ngomongane seru kok emosi. Kula ngomongane kados niki pancen dadi emosi kaya ora emosi ki padha bae kaya kiye. Nggih. Oh iya tenan kok lek lagi tak matke saiki irunge cilik tenan. Mending. Kok mending mrene, Bu? Lah nggih. Bolongan ijo tambakane irit ora gelis mati. Boros bolongane ambak. Samane mau Padha wae. Ora, sampean ngendika ngoten iki kok sing dimatke lek Marwata. Mangane bolongane cilik irit ambegane. Ketiban udan pilek ora iso metu mbele selesai padha wae. Tuk. Kaya nyok metu. Lah timbangane Rika Mbak, kelebon udan ya malah mepet. Ora, kelebon udan malah resik wetenge wong dikumbah. Oh maringane ya. Heeh. Anggernya ora bisa. Ora bisa wong dipensoplas kok. Iya. Heeh. Ayo diteruske. Yuk. Eneng sing nyuwun apa? Ki Mbak Orisa saiki. Mbak Korisa. Mbak Orisa, Mbak Korisa. Non? Orisa. Orisa. Ya. Jenengane apik-apik banget. Yo Mbak Orisa. Nah, mesti sing tak pilih Prastiwi kae mesti kene piye. Dumese padha karo kowe we. Nyong ngapale Mbak pinggir. Yumu. Kae Mbak Yumu kowe wangun nek dadi kae. Ora apa-apa, sing penting urip. Heeh. Sehat, ora emosian. Urip ngene kowe lara setrek. Setrek. Uju setrek. Apa? Apa miki?
Bolak-balik kok miki mbok mie ayam apa kok miki. Wonten ingkang nyuwun Nggih. langgam rengu. Rengu, nggih. Diaturake ya monggo Mbak Jumeneng. Monggo Mbak Si. Langgam kok tengu ki. Waduh. Ngandel kuping nganggo budek. Gawane wong tuwa ki budhek ngene le. Rengu. Hah? Rengu. Oh, krungu. rengu. Kuwi Mbak kenake. Pak Demarwoto. Rengu. Sur. Lah wong jenengan budek banget. Mulane diundangi ket mau ora krungu. Diundangi nang Mbak Suci, nang Bu Yusti, kon tanda tangan ora krungu. Nang Pak Joko ora krungu, generi ke budek. Ngerti? Angger ora budek rika tes iki nang nyong. Pak Demarwoto. Jeblek. Iya, mengene Jambira. Pitu. Karo sapa? Ya karo supire nyong. Wis mama bareng. Durung. Hah? Kan budek. Budek kuwi jelas. Budek. Sing arep kecethok sing mburi kaya cangkemmu bundet Blek. Lho ya ora Pak Demarwoto. Ngene Jambira. Itu. Karo sapa? Supire. Wis mama bareng. Durung. Nah, kuwi. Nah, kan. Meme ngono iki. Ya ora ngernyong ora budek. Blek. Dalem Teko jam pira? mau jam 8. Karo sapa nang kene? Karo rombongan. Wis mangan? Wis. Kan Kan nang kene ora tau kapiran. Nang Bang BDK kene jelas kok apa-apa nah. Penonton komplit wah nganti aja wis. Kuwi kuping lantang ora. Kene rungokno wis jebret-jebret. Aku omonge durung kok wis. Rasa emosi. Aja emosi. Aku ora emosi ning tak gas. Aku embung-embungok ora. Melos kok. Ora perkara los wong Bu Ciblek ya bener kok ya. Bener piye? Lho, ayo kuwi mau kok, Lek. Karo sapa? Karo sopir. Jam pira tekanine? Pitu. Oh, ikane. Nah. Pancen tenan kok. Pancen nggih Mbok budek tapi anggere diomongi emosi. Aku iso dong kok. Dites aku Bu Ciblek. Kula sing ngetes apa Mas? Sampeyan ngetes kula. Mas Gareng. Nek percaya nek rambut. Mas Dalam. Mriki jam pinten? Jam 7:30. Kali sinten? Kali rombongan. Pun dahar. Pun Eh. teng Sewaka Praja wau napa. Eh. Oh, kathah ketemu Pak Joko, suguhane nggih pirang. Wong arep edan ki wiwitane dhewe-dhewe ya. Nesu meneh. Atak arep edan ki wiwitane dhewe-dhewe. Pun riki mawon, Mbah. Wis ngono. Wis mari emosi. Iki. Mari. Iki sing lanang budek, sing wedok gejala bisu. Ketoke mriki, Mbah, mengko wis wengi Kowe seneng kok serik to? Serik apa? Ana wong tuwa kletik-kletik barang kok kowe. Ha wis kono dirahapi. Ya. Yo turu yo. Kok nembang kok turu? Ayo wena sing ora tak teruske omong. Ora tak teruske. Kembok emosi. Wis. Tenang apa sih emosi Sabar, bae? Ning aja tak teruske tembungmu iki mau. Lah wong lagi kon nyanyi arep nembang. Heeh. Lah kon turu. Wis. Rusuh. Jadi ayo sih nang apa sih? Mboten ngerti niki, Mbak Ciblek. Lah nang apa wong yen nira kena Rika? Piye? Turu. Wes. Ora sah omong langsung glangsar ngono wae. Iya. Ayo, Mbak, arisan. Seneng kok arisan. Oh. Wis emosi. Ayo budek. Emosian. Ane sing dudah bungi. Melu telu aku nek iki melu arisan. Anissa arisan. Wah, wong loro slenco kabeh. Sing iki arisan sik kae onisan ayo. Kowe iki yo gene yo obek. Kowe yo gene. Sapa? Kowe. Lho nyetanu carane ya dok-doke ngomongnya salah jane yang ngerti. Aduh. Sopo asline? Oh, ngene. Kae kok sapa? Yo wis yo. Oisa.
Oisa sapa? Oisa. Ayo. Ya. Yuk, Sor. Tereng sor. Tereng. Memanise merati Gending apa sa? langgam merengu, Mbah. Saya meneh yo. Hah? Ah, budak kowe. Aku iki ya ndur wong liya sing dinyanyi. Ya ben, aku arep males kowe ora iso. Anak buahmu wae dadi sasaran. Terus sik diwales aku. Ora apa-apa, iki simbah tresno. Tenane, Mbah. Heeh, wis. Pak Demarotor sih udah mual. Mau tak mual-mual terus iki ora. Ah, cedak. Oisa, warisan mening. wis cedak iki ora angger cedak putu-putune ngene iki ayem. Awet enom. Tambah 12 tahun. Sikilmu kok buntek to, Sa? Buntet piripun to, Mbah? Oh, ngono simbah kan dowi. Nggih. Kowe karo anu barang ki mau nuding kok drijine kaya ora karep, drijine sendi. Nena. Le Marwata ngunekke sikile Orisa buntek terus sikile Mbak Ciblek didelikke. Udah malah ora sikilan. Tapi kan mending lah niku. Nek Mbak tuku Oisa. nek tuku sandal-sandal bayi dienggo sinten, Bu? Putu kula. Ora puntel kresek. Kowe ban ngirit kok kuwi wong sok-sok jarikan ki mek njukuk taplake nggo jarikan. Wis cukup ya. Cukup. Taplak. Ya utuh. Biasanya malah tisu. Tisu basah. Ya. Angga. Gandes luwas wira Moyo. gane Wirat Nena. rina mangin mangatra tapan muntang manting Tan tanjena Neno. kang masih raduh wong bagus Neno. gampang temen ambeh beda Ya semangat sa. Yuk. Nonton streaming masih 3.000 lebih piyai sing padha mrisani. Kathah nggih. Nggih, mangga. Nuwun sami rungon. Ya. Sampun
rak kaya uler jati to. Ya mang. Nek si ora sudi. Nek si le nyanyi apik, le joget apik barang kowe kaya uret kena uyah ki malah. Ya ora kaya kowe ya ngembari kowe. Ora persis sing penting mandan kembar. Iya, kembar iki cangkeme jembar kok kowe iki. Ayo ngelokke kowe dhewe. Lah iya. Ambangane toloke anggere tak lokke dhewe dhisik. Aja jengkel. Ora. Ndak setrek. Kembar tuwa. Nah. Cangkeme jembar untune dawa. Oh ya ben serial. Lah nesu ngono. Ampun aja jengkel umpet itu. Ampun nesu, Mbah. Diarani untune dawa tok wis jengkel. Ora aku kaya aku mergo untuku dawa. Umpama aku lahir bagus kaya geter ngono wis nggo rebutan sinden-sinden iki aku. Ah iya. Mergo untune dawa dadi terkenal ya lek. Aku untuku merongos rabi ping 3. Wani apa kowe? Ayo wani ngomong. Ora wani aku. Ah, gene jirih, ora wani getih. 3 kali dia. Ane yo elek kabeh, 3 ki. Wong anu elek dipamerno ping 3. Lah aku jujur kok. Jujur aku nek perkara wedok aku rada boros. Oh. 3. 3. Aku rupane kaya ngene wis 3, cuma aku rupane kaya ngono kuwi. Bisa? Pinten, Mbah? Kowe keprek. Wes. Iya. Ya aja kaya kowe. Aja kaya kowe. Ya. Ngenone. Yuk. Engko sik. Maksud Kesindane lagar nyuara kaya ya. maksudnya wis kebek mangkat. Sabar nggih, Bu. Nggih.
Sor. Sampeyan kok dadak bengok muni pantura barang ki ngapa ki? Panturan. Sing kan lho. Panturan. Panturan iki lho sing teng Indosiar. Sing lah Indosiar. Indosiar itu. Lah niku kan pada akademi niku ana nang Panturan, nang di akademi. Indonesia ya melu ki. Melu akademi. Wah, ku ya melu asudisi dhisik iki dadi nang kono. Asudisi keprimen? Audisi. Sing lomba-lomba ku. Lomba-lomba ki audisi, ora asudisi. Oh nggih ngapura wong kedawan angel. Rasa jengkel. Engko lara setrek ngerti ra? Ya ora nyung ya ora jengkel nyung ya maklumi rika ora ngomong audisi asale kena kedawan. Ya kedawan untu to. Untu, aja jengkel. Ora, aku kecupeten malan. Iki nek mangan poso suwe. Kok piye? Bleng cotot langsung metu ha tendi wetenge. Nggih. Lah tapi kan nyong ramung audisi tok. Lah niki Pak Demarwoto nggih juara 1 wingi teng Indosiar. Pak Marwoto? Tahun wingi nggih. Weh, juara napa? Mikrofon pelunas utang. Aku melu mbok Rika lah. Melu. Kena nyong sing nuntun Rika Gimbriang tekon melu pemen lunas apa utange lunas. Lah iya mbok juara 1. Juara 1. Kuwi nggo napa ta? Mikrofon pelunas utang. Aku malah tau nonton nih. Udah TV ora kok nonton. Sopo? Rika. Sing ra di TV sopo? Lah nonton kan ngendi sih? Nonton kene kan ana TV ndek, ana TV ora, Mbok. Lho, TV? Iya, Gede TV ku. sepira? 70 in. Ya gede-gede banget ya. Oh, nang ora murup. Dadi mek blabak tok ngono. Aneh-aneh. Heeh. Nggih. Niki wau langgam rengu. Langgam rengu, nggih. Anten sing nyuwun malih mriku lumantar WA. Wah, ya. Nyuwun gerajakan. Oh ya. Wangi. Diaturake Banyuwangi. Yo Mbak Elisa. Yo Mbak Elisa. Kanggo gawe men mungsu Mbak Ciblek meneh. Oh, sing mau ya. Ngopo? Sing ngomongnya. Yo wes sing ya. Tapi niki terkenal nggih. Wis mlebu nang Liktub. Laptop. Liktub. Laptop. Liktub. YouTube. Lho, kowe YouTube ya bakal niki lilike. Apa Liliput, Lilike? Apa? Maksude Mbak Ciblek kowe ngendika YouTube to? YouTube. Aku Mbak Lie YouTube dadine Liktub. Oh, Liketup. Liktub. Liktub ora liketup. Om-omnya tup gitu. Nek omong cara Jawa ku wis iso suwe urung to aku cah iki. Aku iki angel dibenak-benakke iki. Nek iki panganane mesti roti sing dhuwure kayak deterjen kae to mesti. Apa deterjen? Bukan. Kuning. Itu selai. Apa? Keju? Keju. Keju itu kalau kesel tangan saya keju gitu ya. Cepek. Keju. Cepek itu 100. Cepek. Iya. 100 cepek. Ku yo iso basa koi barang. Pinter iki S2 kok. Basa apa iso kuwi? Prancis iso. Bonjour. Modar. Vous appelez comment? Modar. Ayo ki sak blek iki, semene iki sak blek. Eksploitation de l'homme par l'homme. Vous appelez comment? Vous appelez comment? Bumbu sate kosong ya apa? Jenenganmu sapa? Oh. Vous appelez comment? Aku jenenge bumbu saple komo. Oh, la kusong lamuwe. Apa langsung
telamu. Telaku gosong telamu piye? Telaku seret. Ayo. Aja jengkel. Ada jengkel, setrek mengko setrek. Setrak keprimen. Yo sor. Jar. Kalah seru ta kowe? Nggih, seru banget niki malah aku aja. Nggih. Wis sadurunge dadi sinden nang asale kono mung ganduli wit kok. Karo tak slametke dadi sinden. Iki piye yo padha? Po. Tarsan. Ah. Oh, budek. Papu kok. Ngoke omonganmu kaya ilatku melu keju to ya aku. Kira apa ilate kejang? Keju kejang. Tak kira arep setrek kuwi mau. Ora wong kok ndelok le omong kok kaya mengkono. Ya logat iki logat. Ya wis lumrah nek kowe iki rasa kaget nek ilatmu keju le. Wong untumu keju ngono kok. Ya kuwi untune piye kok iso koyo Aja ngono. jengkel. Darani untuk keju aja jengkel. Oh iya ta. Aku wis meso ngunekke untuk keju, kae mau untuk kok nggo ngeyup. Padake ngemut gendeng. Mending nggih ngiyup. Ana untuk keju apa bener? Ning aja jengkel. Ora. Aja jengkel, ya aja jengkel. Nah aku nek jengkel karo kowe wis ndak aku malah mengkeret kaya kowe uga aku. Iya, ora Aja usah emosi. jengkel, ora usah emosi. Ya, yang rukun ya, Pak Bude, yang rukun. Jangan emosi. Sira. Ya, sira. Ki aku bawa langsung Nganggo bawa-bawa. Oke, nggih. Apa capek gunung? Mau wis. Wes, oh wes. Sampai gunung. Oh, capek gunung. Oh, wis. Mamya Nek ngono nek sing lanang muni banter banget ki ya. Wah, wis saya suarane kaya ngono kok ya. Edan tenan. Te bisa le. Budek ngono nek aku budek neh ngono ya. Ora pade. Suarane iso ngetril. Dening suara ngetril. Ngentil ya apa ngentil ki apa ngentil? Wis ra ngomong. Ngetril. Oh ngetril. Ngetril. Ngetril kuwi apa ngetril? Numpat-numpat ngono lho. Oh melumpat. Jemping. Camping. Jemping ki jengking ngono jemping. Iki nek rasa sok ngece mbok ciplek iki. Suarane iki nyuwara angel kok kono. Maksudnya kula sing niku lho, sletinge. Apa? Sleting. Sleting apa Ana sing sleting? nembang, ana sing nang ngarepe jejer apa kae lah. Oh, ayo sletinge sampean ngadeg nek arep sleting. Kowe sing nembang arek Lip sync. Elisa, lip sync. Lip sync, Sing sleting. mangap. Sleting ki iki sleting. Yo iki. Masa iki? Kok ya diduduhke to. Jangan apik tenan lho iki. Endi sletingmu ndelok? Apa Pak Dek? Kirangan Sleting. yo saiki kirangan. Rene. Tak penyak jeblok kowe engko delok. Aja lah Pak Dek. Aja jengkel. Ora. Cacek. Mbok truk. Mengke setrek. Apa? Malah kegantengan setrek. Trek, kalau di tempatku bilangnya trek. Oh ya, Truk itu trek. trek ya. Ayo, Yo. sing mangap Mbak Ciplek, Mbak Ciplek. Suarane banter ora. Gandeng. Kowe kaya malah mangan es cornelo ki blek barengan. Man es cornelo keprimen loh. Aku kok ngene-ngene kaya dilatih. Ya ora maksudnya ya ngetut mas suarane keprimen. Suarane ya nyomelu pe. Ana setrume ya. Vibrasi. Ya vibrasi. Beras. Vibrasi.
belam biangan. ini dapat di mana sih sebenarnya ini tuh? Lucu tak? Lucu banget gitu loh. Ciloko Aku kowe. senang gitu loh. Besok kapan-kapan tak air keras, tak ajak ke pulauku sana. Oh, ini gemblung ya kena. Gimana? Anakmu di air keras air dengkulmu. Biar mirip Biar bagasi. jauh. Desu. Nang Desu nek iki. Rasa emosi. Aja jengkel. Ora emosi kepriye di air keras digawe maring negarane iki ye. Ora di air keras Aja jengkel, aja jengkel. aja jangan dengkul dek. Ora tak jengkel. Keras melu guyu. Seneng ya yang di air keras. Mengko ndak asam lambunge kumat. Stres nanti stres. Jangan stres bude. Bercanda aja bercanda. Bayaran 500 wae kono gawanen. 500 yo. Ngono ya di banyu keras. Masamu padake beruk apa kuwi. Nah, Apa iki? Beruk. Langka. Kok gak dipadak nak kiri kae gue mesti. Oh, mboten. Mboten. Mbok cibleke ayu. Ah jelas dong pasti gitu loh. Oh, nek ngono ku ya presa mata tenan kowe iso. Lu ya ora bener. Sekan kadon yang darani Nela Karisma. Oh, Nela Karisma. Apa? Kaya apa? Nela Karisma. kata. Kowe. Iya. Kowe Nela Karisma ning entuk ulang nggon bokong kae ngerti ra kae. Nela Karisma kok ditata. Apa ditata iki? Iki ya wis waton jeplak iki. Nyerah biai noswan toro 400 medun iki saya isuk saya medun regane. Ayo wis ngiler barang kok dene esuk ini. 400 gawan Bali ya. Ya mengko nek wis lawemu tak Wis kene nembang lah. Dede budhe. Aja Aja jengkel. Or, anan. Aja jengkel. aja jengkel. Kok setrek. Nengke jetrek. Ya. Setrek. Bianyu wangi Sah. Kuwi nek upama tok banyu keras arep tok dokok ngendi? dibagasikan. Ora ning ruang tamu apa ning ruang apa lho? Oh, mau tak taruh di depan rumah. Wah, tubruk kucing. Oh, apike didahke ngendi apike? Kamar mandi. Aja nesu. Aja jengkel, aja jengkel. Enggak. Yo, aja jengkel. Aja jengkol, aja jengkol. Jengkol beto mene. Nanti Jengkel, itu jengkelin. Kulan kana. Kuwi banyu keras didodokke apa ngadeg? Di ngadekke. Dan jengking. Aja jengkel, aja Ora jengkel. jengkel. Ora jengkel dijengking dibanting ya ngono. Kulan gunung wetan segara lor lan kidya lalas angker Bir. kang kalebyat lebyat belambyangan belambyangan
saking Rio Ki salam. Ya. Ya dari Riau. Saking Halo. nggih. Oh ya banyak sekali ini. Monggo. Aja takut Sor. Yuk semangat. Tanah India ku meliaring Lucu ya, Say? lucu banget 300. Kena malah lurut punya aku nunggu selawe bu mau Bismillah jam lurut. Melurut. Taman Sari Nuswan Toro. Ya, monggo gerajakan. Yuk. Kerajaan
Konjur ngejak kukut ora. Nggih. Nggih. Tur ya wektune wis mancine kok ya. Ya. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Ciplek nggih sehat nggih, Mbak. Nggih, piraingan sehat, Marwata ya sehat. Amin. Amin. Wis keripik gedang keripik telo sithik edang waton rata. Kantun setengah jam kula tak ngerampungke lakon. Ya, matur nuwun sanget. Nggih. Karena lepanjet lepate nyuwun pangapunten Mas Gareng. Atos-atos kunduripun. Nggih. Pinarak ngen kula napa pripun? Mboten Lah pripun? nginjang malih. Jenengan nggih Istirahat. sukses selalu, Amin. istirahat. Nggih. Nanti di jalan Titi DJ. Apa itu? Hati-hati di jalan. Titi DJ. Nggih. J, matur Nggih. nuwun. Arepe ya gaul bahasane. Nggih, matur nuwun Mbak Ciplek, Mele Marwata. Yo, Kang, yo. Ndak salah wektune ngoyak. Ayo diaturake yo. Sowan sang tapa penembahan Madu Branta kae terus. Heeh. Akeh cantrike yo. Wong langitnya